Boleh. Jare lunga ora suwe nyatane nganti tekan seprene apa kowe wis lali pamitmu ning terminal Gayatri apa wis ra kelingan nalika mbiyen pacaran pamit lunga golek pangan bareng mulih kok ora kelingan. Iki lho Mas Bas, niki ngiringi napa-napa saged niki. Oh nggih. Wah niku tahlilane dikiboti yo. Niku patah jatuhipun pundutanipun spesial lagu-lagune panjenengan kados Esem lan Guyumu ning. Wah, dan niki termasuk karya saya. Oh, ini yang saya terbitkan dulu. Iya, betul. Mangke kasetipun saged mundhut wonten ing Segoro Kidul. Aku pokoknya arep goro-goro mesti tak lucok-lucok. Ayo. Mas kanca-kanca campur sari spesial kangge nom-noman ya kene. Ya. Nah niki. Gamelane monggo ditabuh. Rasa. Kali batin mawon. Bukan Pak. Oh, pancen iki opo? Lumayan Ci. Kamu tak tunggu neng terminal Gayatri. Tulung aku biyen kuwi sing dadi seksi. Yen tresnamu lan tresnaku bisa nyawiji nganti sprene kowe turun bali kowe lunga kagandeng tanganmu sing kiwa kaya ora bisa medhake tresna yen tresnamu isih tak simpan ning jero dada muga kowe ra ono sing liya. Mas, semuke mboten sah rite nggih. Beluke mboten sah diri. Tok neritek. Mas, beluke mboten sah. Konco-konco Karang Taruna, konco-konco pemuda, bapak panitia dari terima kasih matur nuwun. Ya, Pak Edi, Pak Yoyo, terima kasih. Yo, ayo. Gayatri, tulung aku mbiyen kuwi sing dadi seksi yen tresnamu lan tresnaku bisa nyawiji nganti sprene kowe turun bali kowe lunga
sing kira kaya ora bisa medhotke tresno yen tresnamu isih tasimpan ning jero dada muka kowe wis ana sing jaga. Mas Budok. Ayo sing dene bareng-bareng, Dek ya, Dek. Dek, koyo ana ngendi? Dek, aku goleki foto bareng. Dek, koyo ana ngendi? Pacaran